ne oldu be? Lunas lo kena apa dong? Kencang. Nih, kiri kok kumi, kiri ya bacon. Lang nanti lu.
Coba. Piye salahne? Apa iki? Aku ya. Yo. Oh.
ngono. Ya. Ngono jane piman kok mampet podo. Oh, ajen fisik iki, mental, fisik. Stamina standar. Ter. Stamina mu ecek-ecek. Wah. Ayo, ora gelem lari, Kre. Jane ngono kuwi. Cupi. Alah apa lho iki iso. Maju piye? Maju. Tar, maju. Kenapa aku ngono kok? Stamina. Jinhe ora iki. Lah ngono piye? Ha. Pas. Rong tanganmu gitu. Delok. Nah, lagi kape. Alah. Masuk. Kedok. Benar ya, Pak. Yes, benar. Nera percaya dicop nang. Ah!
spin ya? 7-10. Pengen lo ngatos sama lo.